nabine Gusti Allah sing sampai sakniki dereng sedo. 3. Nomor setunggal Nabiullah Isa alaihi salam teng langit. Nomor kalih Nabiullah Idris alaihi salam teng swarga. Nomor 3 Nabi Khidir alaihi salam keliling dunia. Sing kula critakno Nabi Idris alaihi salam. Tibake Nabi Idris dereng sedo pun teng swarga niku duwe wiritan khusus. Ceritane ngeten. Nabi Idris alaihi salam nek mantun sembahyang, mantun wiritan donga. Rabbi firli wali maliki syamsi. Ya Allah, kula nyuwun sepura malaikat sing nyetir srengenge panjenengan sepura. Terus nek donga niku ngoten. Mulane donga niku penting. Jenengan kepengin kepethuk apa yang dicita-citakan donga. Ud'uni astajib lakum. Jare Gusti Allah donga tak sembadani panyuwun. Donga kaya ngoten niku malaikat sing nyetir srengenge kepireng jengleh-jengleh. Sujud dhateng Gusti Allah, kula kepingin nyambangi kanca kula. Kula niki didongakno terus nek kula mboten silaturahmi mriku jenenge seduluran niku kurang akrab. Ya Allah. Lah sengenge ya napa? Ya berhenti sementara. Sapa sing gelem ganteni? Tibake mudhun nang donya wujud menungso. Uluk salam kaget kok ana wong aneh. Panjenengan niki sinten? Kula niki kanca sampean. Lho. Kanca. Terus sampean niki sing jelas kanca saking pundi lah. Kula niki penggawean kula nyetir srengenge. Mulane meneh-meneh nek wis kate kiamat sing nyetir ku aras-arasen. Ya syukur nek srengenge ngene mudhun nggo jagan. Bareng kaya ngoten kula niki sing nyetir srengenge Nabi Idris. Terus sampean mriki lan napa? Lah, kejaba kula niku silaturahmi sampean aleng ajenge kula jak wisata. Oh, tibake biyen ya wis ana wisata ampun. Mulane saiki nek gak tau wisata rugi. Krungu kabarane tok tapi karo nggone. Lebih-lebih wisata niku dibuat ibadah, berangkat datang Mekah Madinah, haji lan umrah. Muga-muga iso lunga haji kabeh ngene. Muga-muga iso umrah kabeh. Masyaallah. Kula niki nggih oleh pendonga sampean. Nggih. Diceluk Kiai Mojokerto paling pikir pendonga sampean diterima karo Gusti Allah. Kula roh Mekah Madinah niku tasik ping 55. Sing dongakno durung budal. Lah niki nggih ngoten wisata ten pundi malaikat sing jaga srengenge. Lho,
Jange kula jak wisata rong panggonan. Sampean siji kula duduhna neraka. Nomor loro kula duduhna swarga. Saestu berangkat tibake nang neraka niku cara wong mlaku jek kurang 1000 tahun wis gak kuat panase. Terus Nabi Idris alaihi salam niki tasik sepe neraka. Oh niki lakon tasik 1000 tahun. Lah sik kurang 1000 tahun lakone panasipun kaya ngeten. Kok tasik enten tiyang niku sing kepingin kecemplung neraka. Mulane Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Kabeh umatku tak jamin dadi ahli swarga kejaba sing emoh. Ten pamaya bayar Rasulullah sinten sing boten purun qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Nggih kula kalih panjenengan iki kejaba taat dhateng Kanjeng Nabi, hormat Isra Mi'raje Kanjeng Nabi. Niki jenenge wong sing nganut dhateng Kanjeng Nabi. Kula kalih panjenengan muga-muga dadi ahli swarga kabeh. Ngoten. Pun bareng kaya ngoten pun malaikat monggo ten swarga mawon. Nggih monggo. Dituruti wong anjane kancane arep. Bareng dijak nang swarga subhanallah. Masyaallah. Jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Swarga niku pun boten iso diukur mala ainun ra'at, gak kaya barang sing wis tau ketok mata, wala udhunun sami'at, gak kaya barang sing tau krungu kuping, wala khatara ala qalbi basyarin, gak kaya barang sing kegambar sanjerone ati. Dadak Nabi Idris alaihissalam sengidan nggo swarga wong kerasan. Masih sampean umpama teng mriki wis kerasan. Didoleki karo malaikat sing nungguk srengenge. Akhire sujud dhateng Gusti Allah, kula mboten saged ndeleki Nabi Idris sengidan mboten gelem medhuk. Ya wis jarno ae. Sengengene cek gak macet bali malah. Tadi Nabi Idris ten mriko. Lah nek Nabiullah Khidir alaihi salam di sekitar kita. Mulane diarani Khidir niku maknane nggo endi-endi iso kepethuk. Tapi gak angger wong iso methuki Nabi Khidir. Kula critakaken. Mbah Yai Hamid Pesuruan rahmatullah alaih. Kagungan santri pinter rupane ganteng. Arek pondok niku nek pinter ganteng akeh sing kepingin ngepek mantu. Akhirnya terjadi ana wong sugih luar biasa. Anake ayu disuwun ten Yai Hamid ten wong tuane arek niku dipek mantu. Bareng wis dadi mantune, wis dadi kemanten. Sing lanang ganteng si wedok ayu, jarene arek sakniki rintik-rintik hujan gerimis supaya enggak basah pakailah payung. Istrinya cantik, suami manis supaya gak gelisah, tetaplah bersambung. Mergo urusan arek wedok kadang-kadang ana sing muni, siapa bilang baju enggak basah? Hujan gerimis tak kunjung terang. Siapa bilang aku gak susah? Pacar yang manis diserobot orang.
Ada hadirin santri sing ganteng niki wis dadi kemanten. Tibake ngomong karo bojone. Wong iku nek nemen cintae nang bojo nek nyeluk gak diceluk jenenge. Yang sampean nggih ngoten nah. Yang ngoten. Si wedok niku nggih ngoten nek jawab. Mas. Wong mriki nggih nyeluk Mas. Wong lanang-lanang tak kandhani diceluk Mas aja rumasa kegantengen. Anane diceluk Mas bolak-balik ngajak adus kramas. Hadirin kondo nang bojone yang iya Mas. Aku go pondok iku olehku ngaji wis akeh. Cita-citaku situk tak gurung keturutan. Ya apa? Aku iki kepingin iso kepethuk Nabi Khidir alaihi salam. Mara tuane bojone ridho, wong tuane ridho. Diterno nang pondok cek niriyado. Areng kaya ngoten ponten pondok, carane kepingin metuki Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Yai Hamid dawuh, bagus nak, bagus, cita-citamu bagus, tapi kon riyadho. Poso 40 dina, nek bengi diusahakno gak turu, nek awan gak tapek mangan. Nggih mesisan poso. Jangkep 40 dina, Mbah Hamid dawuh, aku lunga. Iki lakonmu wis jangkep 40 dina. Aku pesen menisuk sapa sing kepethuk awakmu pertama kali. Nyebah rupa wong ya apa ae, ulu ana salam rangkulen yaiku Nabi Khidir alaihi salam. Jenglecek. Temen pesenku iki gondelono. Saestu dadak isuk kepethuk tukang sapu. Nggawa cikrak ambek sapu. Mali pikir-pikir. Lah nek iki tak rangkul aku dikabyuk cikrak ya apa. Nggih. Masyaallah. Bingung. Jarene Mbah Yai ngono, tapi kok sing metuki wong ngene. Bareng dipikir makin lama akhirnya hilang. Begitu tukang sapu hilang, Mbah Yai Hamid rawuh. Ya apa nak, aku dipethuki Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Jarene koni lho. Meneng ae gak gelem nyapa. Anu Mbah, tukang sapu beto cikrak ya iku. Wis poso maneh. Poso 40 dina. Akhire 40 dina Mbah Yai Hamid dawuh, wis aku saiki lunga. Menisuk kon kepethuk sapa? Rangkulen yaiku nak Nabi Khidir. Omongku iki gondelono. Tiba isuk tenggene pintu gerbang diwasena rupa maratuwa. Dan rupa maratuwa. Lah iku tak rangkul Nabi Khidir lan terus jawab. Kon iki ngelamun tang iki maratuwa. Lho ngoten ten pintu gerbang iki lho mara. Marane arek niki wae. Diparani. Aku jare kon diparani sengidan. Lah rupa maratuwa. Aku wis kandha rupa sapa ae rangkulen yaiku Nabi Khidir. Wis pisan kasih iki nek gak hasil ya wis. Poso maneh 40 dina.
Jangkep 40 dina dawuh iki terakhir. Nek terakhir iki kon gak iso nindakno, ya wis iku gak iso kepethuk Nabi Khidir alaihi salam. Subhanallah. Wisuk ono arek wedok numpak becak sirahe dicancang setangan. Ayu katik pol. Celanane lepis, sepatune jengkel. Kaosnya melepet, kuatese mentol. Luwih ayu timbang bojone. Arek wedok niku nggih ngoten, Mas. Pak Yai ada di rumah ya, Mas. Wis ditakoni tok wis gebuk kabeh. Lah iki umpama tak rangkul. Mosok rangkulane padha karo bojoku. Padahal iki tambah luwih ayu. Dicedheki meret gak wani nyedhek babar pisan. Ya Mas, agak lama sudah nggak ketemu, barangkali ya nggak pulang. Nanti salam saya sama Mbak Yai. Assalamualaikum, ilang sak bijak-bijak. Mulane meneh-meneh nek petuk arek ayo rangkulen. Pun niku mawon mboten kula tambahi malih, kurang lebihnya mohon maaf. Kula ajenge kesah dateng Malang. Muga pengajian awal akhir estu barokah manfaat di dunia wal akhirah. Al-afwa minkum wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kyai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kyai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan, dan kesuksesan, Kyai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kyai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang Trimo ing Pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya.
Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi yai wal ngaos dalu niki sampai jam 12. Kula nggih ten ngajenge ngene iki, tapi tilem. Masya Allah, tibake turu niku enak barokah ngono. Mulane dadi santri kudu sing pinter turu ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, lebih-lebih al-mukarramun wal mukarramat, putra wayah al-maghfurlah Mbah Kyai Ismail. Sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, bapak-bapak asatidz, ibu-ibu ustazat yang sangat kami hormati, para santri putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Adakah qauluna minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula namung cerita zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sawani lare estri. Lare estri niku sowan tangane karo niki diketingalaken dhateng Kanjeng Nabi kalih mular. Kanjeng Nabi dawuh, lapona teko-teko kok nangis. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, tangan kula niki sakniki keting ciker bungker. Sewakit luar biasa Kanjeng Nabi. Kena opo? Tangan kula niki kobong Kanjeng Nabi. Kobong geni opo? Gini ki sing diarani kobong, impian menjadi kenyataan. Awakmu ngipi opo? Ngeten Kanjeng Nabi, wau dalu kula tilem niku ngipi. Rumangsa kula kiamat niku pun teka. Tibake situasine kiamat niku Kanjeng Nabi sangat membingungkan dan sangat menyedihkan. Ya napa le mboten sedih, mboten bingung Kanjeng Nabi. Sak donya niki piyupan mboten enten. Lemah diganti tembaga. Srengenge dindekno mung sak gayukan. Kula mlaku ngalor ngidul ngetan ngulon mular kula Kanjeng Nabi. Di samping niku enten sing luweh kula tangisi. Enten situasi kaya ngoten niku sing kula tangisi niku bapak kula karo mak kula mati pun dangu. Sing kula pikiraken bapak emak niku nang neraka napa nang swarga. Arang lho wong mikirno wong tuane nang neraka ta nang swarga. Sing akeh wong tuane matek karo anake royokan warisan lho ngene. Niku anggen kula lho ngaten nggih. Umpama mriki ana ya tunggale lho ngene. Sing kula tangisi mak karo bapak napa nang neraka napa nang swarga. Tibake Kanjeng Nabi kula nangis ngalor ngidul ngetan ngulon sesuk dicegat ambek malaikat menungso nggih malaikat lapo kok nangis kula niki nangisi mak kali bapak mati pun dangu napa mak niku nang swarga napa nang neraka bapak niku napa nang swarga napa nang neraka aku malaikat nggih buktekno saiki awakmu nang neraka tak ayomi gak galek kepanasan kon rono kula mboten ngarani ngetan rono nggo kono kok ana pintu gerbang dadi nang neraka niku ana pintu gerbange pintu gerbang niku ana tulisane wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Kula waca ngeten iki bene kula panjenengan besok ana pintu gerbang aja diterusno iku dalane nang neraka. Sing diarani neraka iku istana api jare malaikat. Mburine pintu gerbang iku ana istana api. Nggo kuno bapakmu ulu salam, awakmu ulu salam nang bapakmu. Nek dijawab berarti bapakmu nggo neraka, nek gak dijawab berarti bapakmu nggo swarga. Makmu yang ngono ulu ana salam. Nek jawab berarti nggo neraka, nek gak jawab nggo swarga. Kanjeng Nabi kula bareng dumugi istana api kula uluk salam nang bapak. Bapak mboten jawab.
ati kula padang alhamdulillah bapak nggo swarga. Bareng kula uluk salam nang mak, assalamualaikum mak. Dadak mak langsung jawab, waalaikumsalam, kok kaya anakku Fatimah. Nggih mak. Sampai teng neraka mak iya. Kali mular kula nggih mular. Lah bapak ten pundi mak? Bapakmu kaya taek ya ngono. Lho lah kok kaya taek mak? Iya biyen gondonya nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Ternyata nggo kene aku gak tahu disambangi bapakmu. Lah kaya taek ya bapakmu. Ngoten. Lah terus bapak niki ten pundi paling-paling go swarga. Merono nang swarga. Engko nek kepethuk bapakmu kandhanono aku kongkon nyusul cek nang mentas saka neraka. Enak nek jisa rundingan kaya ngoten. Nggih mak kula padhesani. Bareng kula takon malaikat pundi dalane nang swarga rono. Nggo kono-kono pintu gerbang nang swarga. Tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Iku pintu gerbang nang swarga. Nggo gunung kon nek wis kepethuk istana berlian, bapakmu lu ana salam langsung terbuka. Nggih, malaikat. Nggih, berangkat kula Kanjeng Nabi. Bareng enten pintu gerbang tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Kula langsung mlebu enten istana berlian. Kula uluk salam ten bapak, assalamualaikum bapak. Bapak jawab waalaikumsalam. Istana berlian mboten enten pintune, tapi krana bapak jawab langsung terbuka. Bareng kula dijak bapak rene yo. Kula niki lungwahno bapak ati kula lara. Nggih bapak kula dhewe nggih kula loaken Pak, bapak mak mular disiksa kaya ngoten arep-arep sampean gak tahu nyusul mak. Sampean susul napa? Sampeyan enake kaya ngeten. Jawabe bapak, aja maido. Aku duwe dasar roti-roti kelemben saiki biyen. Apa sebabe bapak nang swarga kok makmu nang neraka? Makmu yen nek dituturi ndau. Wah. Blek. Ngoten arep. Nah terus bapak ten ngriki lan apa iki? Penggawe aku iki bagi berlian. Morong iki morong berlian. Isine banyu syafaat, banyu teko Telaga Kausar, banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gelas berlian. Jadi penggaweane bapak iki dundung banyu syafaat. Sapa sing ngombe banyu syafaat iki sak gelas, sak lawase gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi bareng bapak niku ngesok banyu sak gelas, eling-eling bapak kula dewi. Kula sing kula ilingi mak teng neraka. Langsung kula jupuk kula gawe mlayu. Nggih, dek brengok qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Kula mboten ngreken. Kula eling mak kula. Bareng pun duki neraka mak kula bengok. Nuwun sewu mak. Kula niku pun kepanggih bapak. Bapak niki penggaweane dundum banyu syafaat. Iku wau kula beto sak gelas kula gawa mriki. Kula aturaken mak supaya mak saged nginum banyu syafaat cek nek mboten panas teng neraka. Kanjeng Nabi gelas berlian isine banyu syafaat. Kula aturaken ten mak, tangane mak rupa genelas. Gelas isine banyu syafaat tersentuh tangane mak meledak. Ngesoki tangan kula kalih niki, tangan kula niki kaya disoki banyu wedang,
dadine malih keting ciker bungker. Lare wedok matur kaya ngoten Kanjeng Nabi mular. Sakmono anak wedok nek salihah. Ngebodi wong tuane sampai tangane kesokan banyu umep kaya ngono. Kanjeng Nabi mular. Wis nak tanganmu tak syafaati, tak barokai cek waras. Ya napa jawab arek wedok? Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi, kula sowan niki mboten butuh tangan kula waras. Cuma kula nyuwun izin dhateng panjenengan, kula panjenengan ideni tak ganteni mak kula teng neraka. Jerit Kanjeng Nabi. Anak wedok salihah teko sakmono, saguh dadi gantine wong tuwa neraka. Kanjeng Nabi jerit. Wis nak saiki gak ngono. Tanganmu sing kiwa tak gondeli. Ya ambek cekne waras. Tanganmu sing tengen cemplung nang neraka. Ibumu jan salaman. Tibake tangane arek wedok niki dicemplungaken teng neraka, geni neraka mati plus polahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Mulane Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa ini pokoknya hambane Allah niku cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penting kaya ngoten niku. Nih. Tadi dasar cinta datang Kanjeng Nabi niki. Geni neraka mboten iso murub. Nih. Bareng Kanjeng Nabi dawuh iki busana swarga. Wehno ibumu. Nih. Cene salin sandangan swarga, tanganmu tak gondeli, ibumu jaan bareng terno nang bapakmu. Nggih dipethukaken kali bojo. Lah teng mriku masih gak petuk pirang-pirang tahun nggih mboten nate becong. Nggih, mboten nate becong. Bareng kepanggih rangkul-rangkulan lungguh-ngguh kursi gading kaya kuwati. Jarene Quran hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun. Tadi lungguh jejer kaya komandan anyar. Muga bapak-bapak, ibu-ibu, estu-estu saged tumibaning hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun. Allahumma amin. Tapi mboten oleh takon. Lah si bojone papat ya napa? Nah. Masih papat nang swarga kabeh ya seneng. Niku lakone anak wedok sing salihah. Iso nulungi ibu nggo neraka senajan ejik nggo donya. Polahane dibarengi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, lakone wong mati niku boten sami. Wong mati niku dibagi dadi 5. Sing papat nang swarga, sing siji nang neraka. Muga kula kali panjenengan katut golongan papat. Golongan papat sapa wae? Siji Nabi Rasul. Nabi Rasul niku nek seda Gusti Allah ngutus malaikat kongkon gawano kendaraan teko swarga. Perlu nih kanggo mapak roe Nabi Rasul. Salah satu gambaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ditari kali malaikat Jibril, pilih pundi sakniki sowan nang ngarsane Gusti Allah karo panjenengan diparingi umur 1000 tahun tapi tetap dari ahli swarga. Kanjeng Nabi jawab, damel napa urip donya suwe-suwe ngoten niku. Wong donya kaya ngeten, mboten enten enake. Palang nang sowan dhateng ngarsane Allah. Dibai sak monten. Niki nabi rasul. Nggih. Polane roh dinteni kendaraan swarga. Roh metu teko raga mlebu nang kendaraan. Langsung diimberno nang swarga. Krana roe nabi rasul dirindani dahar kenikmatan swarga. Nomor 2, derajat sing nomor 2 niku wong mati syahid. Lho nek diarani nomor 2 niki wong mati syahid, kula kali panjenengan iji oleh bagian teng ngriku niku. Sapa wong mati syahid? Ndelok. Ana sing syahid perang krana mbela agama, mati mesti syahid. Ana kalane gak perang. Tapi matine syahid. Ngene ku wong sing gelem ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, man salaka tariqan alladzi yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong mlaku dalan niate ngaji, belajar ilmu agama Islam, kok dadak mati, niki langsung dipapak kendaraan teko swarga, diberno nang swarga, gak padha karo Nabi Rasul, tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Gitu jenenge kaya panjenengan. Budal ngaji mati. Swarga nggone. Mulih teko ngaji mati. Syahid. Jenengan pengen mati syahid napa mboten? Kok gak tepet-tepet ngene iki. Mergo ya pungkasane takonane gak enak lah ngoten nah. Sing enak niki mari ngaji mati dhisik ta ora. Cadangane swarga. Gak podo karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Nomor 3, matine wong mukmin sing gak duwe dosa babar pisan. Sapa? Waline Gusti Allah. Lho wali niki lho kalah karo wong mati syahid. Nggih. Kalah karo wong mati syahid. Blonjo nang pasar. Tabrak motor, tetepi iman lan Islam, syahid. Menek kelopo, rutuh, mati, syahid. Melaku gue embong ketabrak motor, mati gawa iman, syahid. Tapi nek ngerutuh, ya kasih do syahid. Jadi ki totohane kula kali panjenengan. Nomor 2 wong mati syahid. Nomor 3 wong mukmin gak duwe dosa. Sapa? Waline Gusti. Lho kalah ambek wong mati syahid niku. Kalah ambek wong mati syahid. Mulane para ulama biyen niku seneng ngawontenaken ngaji. Nggo pundingken tetep ngaji. Sebab berangkat ngaji mati niku mati syahid, mulih mari ngaji niku mati syahid. Niki sing direbut ancane niku. Ngoten. Tadi kula kali panjenengan gak terasa. Nomor 2, nomor 3 wong mati syahid. Terus nomor 4 wong mukmin sing ejek duwe dosa. Pun gampangane sing mati sapa? Husain lho. Mboten gawe jenenge sampean lho, Husain lho ngene. Engko salah situ tak tuding jenenge engko nang sangkana ndongano mate.
Sapa jenenge Husain? Malaikat matur nang Gusti Allah. Gusti, Husain mati. Ya. Ajenge kula betakaken kendaraan teko swarga. Aja. Kendaraan swarga iku suci. Dosa iku hukume najis, kotor. Husain jek duwe dosa. Kendaraan swarga gak oleh dikotor-kotori barang najis. Ya babah. Jane budal ya pamlaku ya pamlayu sakarepe. Iya nek dalane padang, ya nek peteng. Iya nek aman lah nek ana rentangan. Jaminan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Iza mata benu adama ing qata'ah amaluhu illa min salasin." Dan ini jaminan. Sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah. Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni cutel. Kula nek manani mboten putus. Tak manani cutel. Kula tau ngaji, anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni putus. Disambung mbek arek wedok. Daun pinang di atas payung. Kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Paling-paling ya paling gendok. Tadi kula malih manani cutel. Mboten putus. Kejaba perkara telu, sedekatin jariyatin. Nggih, harta benda sing digawe masjid, harta benda sing digawe pondok, harta benda sing digawe sekolahan, harta benda sing digawe bangun desa. Niki sedekatin jariyatin sing ganjarane gak iso pedhot. Nomor kali au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dikembangkan. Padahal perkembangan ilmu niku sing istiqomah ten gene pondok pesantren. Terus nomor 3 au waladin sholihin yad'ulah, duwe anak balanang pawedok wong tuwa mati gelem ndongakno. Mulane arek-arek pujian malam Jumat ahli kubur padha mulih njaluk kiriman ayat suci Al-Qur'an. Yen pamiline ora gelem ngirimi ahli kubur padha nangis mbrebes mili. Lagu napa niku? Mari mari berjoget. Astagfirullahaladzim. Mulane panjenengan sedaya niki dadi wong untung nek anake dipondhokno. Saestu untung. Mergo selalu wong tuwa sing nek kuburan iku arep-arep pendongane anak sing saleh lan salihah. Para hadirin, bakas wali, bakas wali. Nah, termasuk almarhumlah Romo Yai Bunyai Gus-gus ning-ning sing pun sumaring sing tasih sugeng niki kabeh kekasih Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Mulane kula mriki niki mboten ya napa pados payung, pados pengayoman. Lah kula nek tau ngaji, gak tau ngaji. Cuma enten cerita ngeten. Hadratus Syekh Yai Mail dawuh, Gus, napa Yai? Awakmu nango semelo mlaku
Jam pinten supe berangkat kula mlampah. Sadurunge budal niku didhawuhi kamar masjid sing pinggir lor cedhek jeding ki biyen kamarku. Namun dawuh ngoten. Saiki rono. Lho menika awak pun payah kula tilem. Tenggene ngarepe kamar niku mboten wani ning kamar ngarepe kamar. Sikil kula ode-ode. Niku kula pertama kali dipanggil Nabiullah Khidir alaihi salam. Kula niki dikebyoi godhonge kaspe tapi sak wite sak woe. Dikebyoi kula ngelilir. Mbak Nabi Khidir dawuh carane wong ngaji ku ngene. Ki wite kaspe dadi awakmu seneng kaspe ku aja woe tok. Mergo sing ditandur iku ya wite, kudu seneng karo wite. Godhonge kena digawe iwak. Dadi wong seneng ngaji niku aja siji tok. Nek iso diratani. Ayo nang mburi. Nggih. Jak ten wingkinge masjid tak dudono gudange elmune Mbah Zaid. Nggih. Mboten ngerti kula ten mburi masjid, jak munggah ngantos dhuwur. Wis teko kene ae. Elmune Mbah Zaid iki waduh mudhike. Tene. Wis teko kene ae. Mudhun. Bareng pun mudhun kula didhawuhi iki awakmu oleh bagian pulpen emas. Dadi iki kena jarane waris. Foto karo waris putra wayahe Mbah Zaid. Dadi awakmu bagian siji. Kula anu matur namane Yai Mahdi. Iki Mas murni 24 karat. Kula gambar menulis. Kula buka ya apa bukan? Buka. Kula kepengin buka kepengin rujuk. Tiba-tiba boten manusia. Kok kena gambar nulis, Mbak? Manusia belum makhluk. Manusia belum makhluk. Tapi awak memiliki oleh warisan teko makin. Ngoten niku. Yo matur rendai makin. Dibae pulpen niku kula kuwatir ilang. Kula tidak hubungan lagi pulpen pada kita. Kalau maksud matur kali ya Imam. Kayak ilmu lah. Alhamdulillah terus apa macam ada pakaian. Aku keluarga. Tapi aku iki aja diceritakno sapa-sapa nek aku durung mati kok ngoten rene. Wong malih nang aku nang ndika ngoten. Dadi kula niki teng mriki nggih blas gak ngaji. Ngoten lho nggih. Engko nang terus kabeh tiron wis enak mrono gak ngaji ae ngoten wae. Nggih. Dadi blas mboten ngaji ngoten. Tapi nopo sing didhawuhaken iki kula dherekaken. Wong kula nek ngaos teng mriku mesti kok ngarep dhewe. Saking kepingine oleh barokah ilmu. Tapi nek Yai Mail niku maos Al-Fatihah langsung kula tilem. Lho nggih, tilem. Dadi mboten ngerti sing diwaca kitab pira ya karo
Tapi nek Yai Mail terakhir niku maos Al-Fatihah kula ngelilir. Nah saiki yang ngono gak apa-apa lho ngoten. Amblas temen sidoane ngoten. Dadi Yai Mail ngaos dalu niki sampai jam 12. Kula nggih ten ngajenge ngene nggih. Tapi tilem. Masya Allah, tibake turu niku enak barokah ngono. Mulane dadi santri kudu sing pinter turu ngono. Allah ya Karim. Ngoten niku kula terus dipepelaken kain. Enten tulisannya Arab putih. Wis lungguh kok tengah kono ya. Alhamdulillah. Jadi tibake wong meguru niku enten sing ngoten niku lakone. Jadi kula blas mboten ngaji, tapi kula didhawuhi karo Yai. Nek ana wong butuh ngaji layan nono. Kata wong laken kula, gak ngaji murung ngaji iso ngono alhamdulillah. Sak monten dawuhe guru. Nah saniki ngrantos Gus-gus mawon nggih. Napa malih Gus Syafiq niki. Bene ana santrine sing disabda. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kali panjenengan hadir niki nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala muga-muga dadi dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Awal akhir amin. Selamat bidini wa dunya wal akhirah. Barokah Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ismail Al-Maghfurlah sak putra-putrane Allahumma amin. Lan muga-muga ngelmu sing diparingaken kula kali panjenengan dadi ngelmu sing barokah lan manfaat nggawa slamet lahir batin donya lan akhirat. Punika mawon boten dawa-dawa, kurang lebihnya mohon maaf. Kendhikaken sinten tapi kula tak ndonga lho ngoten nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki donga tinggalane Yai Mail. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kabiru antal ladzi la yahtadil wasifuna liwasfi azamatihi bihaqqi buduhun ya muyassir yassir ya mudabbir dabbir ya musahhil sahhil sahil alaina kulla asirin bijahil basirin nadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Salatan tarzukuna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwiyyin wa tumidduna tumiddahum fi kulli waqtin wa khinin bimahdi fadlika ya arhamar rahimin. Sing terakhir niki nek gelem maca tegese ndonga mari sembayang ping 3 insyaallah putra wayah panjenengan dijamin karo Gusti Allah ila yaumil qiyamah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir.